Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Diniyat li ilai ta'ala al-Fatihah. Ila haradna bin Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila haradil udub jamil maqam al-ghawthil azam sultanil awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadzili. Wa ila hadrati mursyidina wa rabbi rahna. Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-udub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyikhina ustadzina wa alimina walidina. Khususan masyayikh Darat Tauhid Al-Hasaniyah. Wa ila hadrati Syekh Badar Kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Ahmad Samarqand wa usulihim wa furahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa a'ta alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruya an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala annahu ustuni rasul qala utawa sinten rasul ing dawuh ba'atsanillahu ta'ala hudaw wa rahmah lil alamin. Ba'atsa ngutus mi ing ingsun sinten Allahu Gusti Allah taala. Hudan hale dadi pituduh wa rahmatan lan rahmat. Wa rahmatan lan rahmat lil alamina maring wong-wong alam kabeh. Wa ba'atsa lan ngutus sinten Allah ni ing ingsun li amkhwa terapun yen dang lebur sapa ingsun al ma'asifa ing pira-pira lelahan wal mazamiran pira-pira wal mazamiran pira-pira selompret wa amral jahiliyati lan lakone wong jahiliyah wal authani lan pira-pira berhala wa halafa lan sumpah sinten Rabbi pangeran ingsun wa izzati kelawan sifat keagungane Rabb la yashrabu ora ngombe sapa abdun fiji kaula min abidi sangka pira-pira kaula ingsun nggih sumpahe si Allah al khamra ing arak fitunya ing dalam dunya illa haram tu kejaba ngaramake sapa ingsun ha ing khamr alaihi ing atase apet yaumal kiamat ing dalam dina kiamat walayat rukulan ora ninggalake ha ing khamr sapa abdun kaula min abidi sangka pira-pira kaula ingsun illa saka itu kejaba ngombeni sapa ingsun ing abad min khatiratil qudsi sangka khatiratul quds. Dan ceritake saking Anas bin Malik radhiyallahu an saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenengan dawuh ingsun iku diutus dening Allah dadi pituduh lan dadi rahmat marang wong-wong alam kabeh. Lan Allah ngutus ingsun iku perlu supaya ingsun nglebur, maksudnya ngilangake lelahan, suling-sulingan lan kelakuan wong-wong kafir jahiliyah lan berhala. Lan pangeran ingsun sumpah kanthi keagungane sing unine ngene.
Sapa wae kawula ingsun ngombe arak ing donya, mesti ingsun ngaramake arak kanggo dheweke besok ana ing dina kiamat. Sapa wae kawula ingsun kang ninggalake ngombe arak ning donya maksudnya, mesti ingsun ombeni saking khatiratul quds sok ben akhirat. Iki didhawuhi Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu diutus tidak lain adalah untuk memperbaiki akhlak-akhlak umat manusia. Sing maune kelakuane elek, sing maune urung ngerti apa iku syariat. Nabi tugas niku supaya wong-wong do ngerti, padha sadar bahwa kelakuan-kelakuan elek sing dilakoni itu adalah elek. Mulane kenapa kok awak dhewe iku wajib mempelajari syariat, yo bolak-balik ben ngerti antara ndi sing elek, ndi sing apik. Ba'atsanillahu ta'ala huda wa rahmah lil alamin. Jadi Nabi Muhammad itu diutus tidak lain adalah untuk sebagai petunjuk. Nggo ben awak dhewe iso ngerti ndi sing bener, ndi sing salah. Wa rahmatan lil alamin. Sebagai rahmat bareng kanggo alam saisine iki. Wa ba'atsani li amwal ma'asif wal mazamir wa amral jahiliyah wal authan. Zaman-zaman jahiliyah sing ijek ngombe arak, ijek ora ngerti ndi sing elek ndi sing apik. Kelakuane ijek bener-bener jahiliyah, ijek padha nyembah berhala, macam-macam lah. Iku diajari kalih Kanjeng Nabi, dikai petunjuk kalih Kanjeng Nabi supaya wong-wong iku ngerti kebenaran sing sebenere. Wa halaka rabbi bi izzati la yashrabu 'abdun min 'abidihil khamra fid dunya illa haramtuha alaihi yaumal qiyamah. Wa la yasruha 'abdun min 'abidi illa saqaituhu min khatiratul quds. Ini Kanjeng Nabi Muhammad sebelum diutusnya Nabi Muhammad iku ijek akeh wong-wong sing ngombe-ngombe arak, sing mendem-mendeman iku ijek akeh. Jadi seakan-akan maksiat ngombe arak itu adalah hal yang biasa lah. Tapi dengan terutusnya Nabi Muhammad itu ajaran Islam masuk neng kono mengajarkan bahwa arak itu adalah memang minuman yang haram untuk dikonsumsi. Bahkan yang Allah nate bersumpah la yashrabu 'abdun min 'abidihil khamra fid dunya illa haramtuha alaihi yaumil qiyamah. Ketika anak seorang hamba dekne selama yang dunia gak ngombe-ngombe arak. Jadi orang neko-neko lah soal mabuk-mabukan. Gelem taat ing Gusti Allah. Orang ngombe arak, orang ngombe-ngombe untuk konsumsi perkara sing memabukkan. Ketika kok anak hamba sing gelem ngono, sing ora mabuk-mabukan maksudnya, illa haramtu alaihi yaumal qiyamah. Maka Allah Ta'ala mengharamkan wong iku ini. Sapa wae kawula ingsun sing ngombe arak ing donya, mesti ingsun haramake arak kanggo dheweke besok ana ing dina kiamat. Ini. Ketika ana seorang
seseorang sapa wae dekne selama ning donya iku punggahane mabuk. Dekne selama ning donya dekne eh maksiat ngombe arak, mendem-mendeman. Maka sok ben ning akhirat wong iku diharamkan untuk ngombe arake akhirat. Kenapa ngono ngene? Dadi ngene. Iki sok ben ning swarga. Iku enek siji minuman sing jenenge arak. Jadi ning donya ya memang arak, ning akhirat ya enek arak. Tapi beda antara arak akhirat karo arak donya itu beda. Nek arak donya iku memang diharamkan kabeh kanggo wong. Kabeh dilarang mengkonsumsi arak sing enek ning donya. Tapi ketika kok enek ning akhirat, iku arake adalah arak sing memang dihalalkan oleh Allah. Ngono. Makane ya nikmati akhirat lah arak iki. Jadi gak entuk wong donya mengkonsumsi arak ning donya gak entuk. Jadi ngene, ketika kok ada orang dekne mengkonsumsi arak selama urip ning donya iki dekne konsumsi arak, mendem-mendeman. Maka ketika sok ben ning akhirat, wong iku mau haram ngombe arak. Dalam artian ya ora entuk kenikmatan ning akhirat. Terus sapa wae kaula ingsun kang ninggalake ngombe arak mesti ingsun ombeni sang khatiratul quds. Sebalike kok enek wong selama ning donya dekne gelem taat ning Gusti Allah, gelem eee, bertakwa dalam artian ninggal larangannya Allah, nglakoni perintah Allah. Dekne ora neka-neka, ora konsumsi arak, ora melok mabuk-mabukan. Maka orang tersebut sok ben akhirat bakal diombeni arak saking khatiratul quds. Dalam artian insyaallah wong sing gelem taat gak ngombe arak selama ning donya, sok ben akhirat insyaallah paringi nikmat akhirat saking Gusti Allah. Qala Aus ibnu Sam'an walladzi ba'atsaka bil haqq inni la ajiduha fit Taurat muharramatan khamsan wa 'ishrina marratan wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.